Iya, sing ngene-ngene lho. Enak to, Mas? Aku sing seneng sing Enak sing ngene kuwi. Ya. Edi enak sing ngene. Kurang ajar. Kurang ajar. Aku karo Imali yo pengen Pengen piye Mas Gareng? Pengen apa? yo nyanyi wong loro. Aku iki pengen iso ngene kuwi. Nah, kuwi lho. Pengen. Pengen. Sing ning TikTok ngene ku lho. Ima, Ngene iki. ayo nyang mburi. Pewarai. Ora. Apa? Ya tak dudohi videone. Oh. Sekarang duduknya video. Kulino. Paling boten nderekne nyugata rawuhipun kadang bisa ingkang ngangka kalih. Wah iki Mas Gareng leres. Alhamdulillah Mbak Nyumili paribasane ndongakne ning dulure dhewe Mas Aris. Anji. Dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Amin Mas Gareng. Monggo jenenge wis tak bulan baleni. Anji. Rejeki pati wahyu kang tinemu. Anji. Sing ngukir sing gawe jagat Gusti Kang Maha Agung. Wanji leres. Alhamdulillah Mbak Ima. Inje, Mas. Iki spesial zaman-zaman biyen. Iya. Iki lagune zaman-zaman biyen. Apa ya? Alah, Alah paling zaman biyen iki biasanya tambal ban. Apa? Iya. Apa? Aku kan cocok kalau pamane Uduh. dadi wong tambal ban. Oh, singkong keju. Iya. Oke, siap. Aku wong desa, siram wong kutha lho, Mas. Kan ya kuwi tegese ngono to? Singkong dan Keju. Keju. Aku ki singkong dari petelo. singkong dari desa. Dari desa. Dari desa. Singkong dari telo. Lah awakmu lho gawe tema. Oh iya. Desa karo kutha. Lah aku asline wong kutha mulan. Singkong dari desa. Terus keju dari kota. kota. Tapi lek jenenge sugih iki paling sugih iki wong desa, Nduk. Lah, Wong sugih iki piye, wong Mas? desa. Baik leres. Wong sugih iki wong desa tenanan. Nah, pripun Kang Mas Gareng? Saiki kowe ngerti enek jane kota apartemen. Wanji. Jenenge nek kono omah-omah mewah. Mewah kabeh Mas Lah Gareng. kali saka apa? Bakale saka kayu. Lah kayu sak asale saka ngendi? Saka desa. Lah kuwi sugih wong Desa. desa. wah tenan enek hotel berbintang, Leres. hotel sing apik dhewe, Leres. hotel sing larang. Iki. Kasure bakale saka apa? Kapuk. Kapuk. Kapuk asale saka ngendi? Saka Desa. desa. Sugih wong Desa. enek kono rumah makan gede. Rumah makan. Kafe gede. Iya. Kafe gede. Isine enek kono ya. Heeh. Panganan jenenge sego. Sego. Sego asale saka Pari. Pari asale saka Joko sawah. Saka sawah. sawah asale saka Kutha nang desa ya neng. lek kutha ki lek sawah ora aneh. Eneke gur banjir karo polusi. Karo polusi. Ngono lho. Angel res. Tapi ya panen. Arang kading. Panen apa panen banyu. Singkong keju, ayo Mas. Monggo. Engkau yang cantik. Tuh. Sing piye sing piye? Beda-beda. Piye? Aku iki lho. Nah, kudu kuwi, kudu sing Lah sing endi? Dadi dagelan. Nah. Oh, ya kuwi sampean. Jadiku sak paran-paran. Iya, ngitri dalan, Mas. Ma, aku pengen tekok karo kowe. Apa? Iki Mas Gareng iki cara ngene iki cara apa nek ya wong demen wong sakmene iki. Upamane. Mas upamane Mas Gareng iki lho, paune ibu-ibu sing ning mburi-mburi kae sing cantik-cantiknya Mas Gareng apa demen ya? Mbah ya, piye ya? Kira-kira. Lek buke ki lek Iya. demen ki ora aneh. Heeh, piye Mas? Ya gur ngene sing meteng 3 wulan ki mlebu. Ya tentang. Ngomongnya siji Mas. Piye Mas Gareng? Amit-amit jabang bayi. Tapi ya wis dilak iki ya baguse ora umum kok. Wah, tenan lek dilai iki jantan. Wah. Bagus jan Iki cara. kualiane karo penyanyi. Cara pewayangan kaya Arjuna Mbak Ima. Ya, untuk Betara Kala lho ya. Duh, ora mungkin wong ganteng kaya ngene kok Betara Kala. Nanti omong sempuni awas dosa kowe. Ora. Ora. Mas Gareng iki kualiane penyanyi, Mas. Terus Mbak Ima Nek terus. kuwi yen urung macak baguse kaya ora umum Raden Arjuna. ditutupi yen temanyi rusak ngene kaya ngene iki mergo didandani Iya, nah terus, yen dicepat kene kualiane Walikane beda karo Mas Gareng. iya Mas, Dalem. tapi aku ya seneng kok ngono riteke. wah aku ya iya kok Nek ya piye wong kanon ngono. ya Ya ora apa-apa. singkong keju Mas Manut Bria. aku iki kuwi ta Dadi dagelan. ya lirike ya ngono lho kok
Matur sembah nuwun Mbak Ima, Mas Gareng. Makasih Mas Koplo.